Masa dawa-dawa to. Wah, aku ki nek ora dawa ya nakoke. Komeng semene. Iki cengkok kutut manggung aneh lho iki. Kudu tak openi iki. Ki cengkok kutut manggung jipi. Nek iso 200 ayo. Yo, angel lho iki. Kok iso mangel? Leboke gigi papat. Iya. Kalian ini po? Heeh. Ayo. Iki kaya nek wong numpak motor mlebu saka gigi telu mlebu gigi papat ngono kae. Ayo coba. Kuwi ngapa kuwi jeglong? Tapi angel to, meng kaya ngene wae angel. Dadi kabisane wong aja tok sepelekke. Wis tanggo lomba wis. Sinden sapa semene iki sing iso? 200. Ayo. Siapa yang mau nyoba? Lu angel lho golek duit 200 ki. diurutkan wae kuwi. Ya sing paling apik anu ya 200 ya. Ya. Engko kowe meri. Aku ora wae aku. Hah? Ora. Hai, engko tak unekke. Nek upama Agnes sing iso, wah Agnes persis. Lah karang Agnes cangkeme kok kenal pot ngono. Ora ya. Kok tak unekke ngono. Ora kena ngunekke lho iki ya. Mboten. Ya, saka Wahyu kono, saka kono. Kutut manggung jipi. Mama Quest. Sapa kok? Mama Quest. Mama Quest. Ayo ayo. 200 lho angel lho. Mbecak ya mumpluk lho. Ayo. Iki lah sampe lu ki DKW kok minang. Baleni. Kok kaya kirek. Nyetril, Pak. Ngetril apa? Kowe iso ditrilke apa? Ya tak tampa. Ayo neti. Wis sampe mlepek busimu. Ngupil busimu. Tak tau diresiki apa? Busi lho. Ayo. Semangat iki, 200 Bu. Oh, siap. Tenanan iki. Iki lagi digas kok. Yo. Apik. Selama iki sing terbaik ayo. Ayo asat disaingi sa. Ayo.
Ayo Sa. Ora apa-apa. Aku diancem karo iki bojone Ayu. Engko tak keprak iki. Ayo. Loro sing apik iki. Ayo kowe wong meteng dolanan motor ngono tiba piye. Iki ra iso banter iki. Nek banter ngrekoso bayake. Ora apa-apa nyoba balapan wong meteng. Oh, balapan wong meteng iki. Ayo. Niki, Pak. Heeh. Apa-apa. Kuwi ngene kuwi iki nek carane montor. Ayo terakhir Agnes. Banter iki knalpote gedhe. Blombongan iki. Blobok. Yo. Ayo. Kok kaya dinetke. Sementara kemenangan ada di dua pemenang, yaitu Ayu dan Elisa. Ngapa kowe tepuk? Kayaknya iki. Nek dikek 200 go wong loro. Ora apa-apa, padha bantere kok. Iya, lumayan. Wong ki nek gelem usaha mesti ada hasilnya. Ayo terus Ketin.